kok. Pak Lurah ingkang pundi kula aturi ngajeng. Lho rasa, lah kok ngono? Sing kira-kira nunjuki kamu rasa lah kok pundi Pak kula aturi ngajeng. Aku dereng pernah. Pak Lurah ki urung rabi kok kon ngacung. Tangane Pak tangan. Tegese astane Mbak Jange. Nek rak kudune dipraktekke pundi Pak Lurah kula aturi ngacung. Astanipun ngaten ngono nggih. Astanipun ngeten. Nggih. Astanipun ngeten terus ngeten-ngeten. Kalau dek, sing ngagemane besus kalau ngagem mataraman komplit, Oh, lambine nggih, garis-garis tawa ngagem napa jenenge nek lorek nggih. Lorek Jawa. Kan nembe enggal nggih. Enggal baru 1 tahun. Nah, dongake wae angger lurah iki nom iki biasanya semangatnya masih mekantar-kantar, semangatnya dadi masih semangat yang muda. Sing tidak kenal lelah mulai moga-moga kelurahan mriki bisa maju di bawah tangannya Mas Koko itu. Ya, tepuk tangan dong buat Pak Koko. Itu harapannya ya, Dik ya. Tibawani nok gelang alite nok. Ya alon-alon nggih wis. Alon-alon ndak jahitane suwek, ayo. Hah? Wis mari. Tegese jahitan klambimu ki lho lah kowe iki ya malah ngombro-ombro. Din. Oh, dadi kowe meteng nyaran. Nggih, Oh, anak kula nembe umur 3 sasi. 3 sasi wis mbok tinggal nyambut gawe. Nah, ngene iki kan. Ngopo nok mergone kok tinggal nyambut gawe? Biasane sok kleru lho Tatin ki nek omong. Napa Pak? Anak kula niku nembe telek sasi. 3 sasi. Mak, sugeng dalu Mas Tejo. Sugeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbu. Jumeneng mawon, jumeneng nggih. Mboten napa-napa mriko. Mboten napa tidak apa-apa. Nyuwun pangapunten. Wah, Nggih, kendalu Bapak. Assalamualaikum. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur kula ingkang langgah wonten Panjatan. Niki nek awake dhewe sowan dateng Panjatan menika satu hal yang luar biasa. Nggih. Ini kebanggaan tersendiri Mbak Cange. Amargi menapa? Menurut data di dalam balai desa yang saya baca kula wau, sempat kula maca, niku kanyata Kabupaten Kulon Progo menika untuk desa yang paling kecil itu cuman Panjatan. Cuman ada 5 dusun, tapi kemajuannya lebih daripada desa-desa yang lain, luar biasa untuk Panjatan. Untuk keagamaannya juga luar biasa Mbak Cange. Wonten kabar sing kula tampi masjidnya nggih anyar. Ini membuktikan bahwa Panjatan itu ternyata ngabekti Gusti Allah nomor 1 juga. Tepuk tangan buat Panjatan. Moga-moga dongake kaya rezekine tahun ngarep timbali mriki bareng-bareng Mbak Cange. Nggih. Nggih. Bae dongane jenengan Gusti Allah sing ngabulke para dulur-dulur ingkang ngamini. Nggih. Nggih. Lho nggih tampun amin-amin to nggih. Sugeng dalu menika kabar sing kula tampi, seratan sing kula tampi ngaturaken sugeng dalu lan sugeng rawuh pada yang kita cintai, kita hormati, Bapak Wakil Bupati, Bapak niki nuwun sewu asmane padha kalih kula lho. Mboten entuk meri lho. Nggih. Jenengan dalang kondang nek Wakil Bupati sing asmane Seno Nugroho gak ono. Ha niki asmane Pak Wakil Bupati sinten to? Kula kesupen e. Tejo. Oh, Tejo to. Iya, lha nggone sapa tulisannya, Pak? Tejo niku tenggen kula meng bakul balok ya. Loh, nggih. Loh, itu enggak apa-apa niku nak nggone jenengan. Tapi untuk di Kulon Progo itu wakil bupati, Mas. Ning sampean ya kurang dolan. Sampean nek kula lokke ngonten kudune iso mbales. Kok iso? Wetan Biro Loka nika, dalan ngidul nika. Wonten tulisan sing marai kula emosi. Napa? Seno gorengan. Kaya arep tak mbrukke warunge Mas tenan. Mbok ya Seno dodol gorengan ngono kula trimo kok. Seno gorengan iki nggih mboten ngoten to, wong jenenge yang namaikan cuma sebatas nama saja gitu. Nggih, menika Bapak Wakil Bupati Ugi Rawuh Bapak Tejo Wiharso, Dr. Andes Tejo Wiharso Ugi Lenggah. Niki yo titele padha Mas kali kula Mas. DRS saya juga DRS. Beliau Dr. Andes saya juga DRS Mas. Napa Mas DRS? Kenalkan DRS dodol ronde surungan Mas nggih. Nek ajeng ya betul Mas. Oh. Mulane aku tahu tuku ya gitu. Ana ro bojomu lak urung bayar to sprene iki kok. Dumeh kanca kaya jenengan iki. Terus menika Bapak Ketua DPRD Ugi Rawuh Mas. Wah. Nggih menika Bapak Zuliardi SAG, sarjana agama. Juga Bapak Camat Panjatan, Bapak Dr. Andes Eko Pranyoto ngaturaken sugeng dalu, juga Bapak mantan Bupati Bapak Haji Toyo S Dipo. Lenggah mboten Pak? Oh nggih, oh sugeng dalu ya Allah matur nuwun najan ta sampun mantan ling asta mriki tapi tetap cinta terhadap Panjatan Rawuh. Tepuk tangan dong kagem beliau. Sehat selalu nggih B, matur nuwun nggih nggih.
rawuhipun muga-muga nambahi berkah pangestune kagem warga masyarakat ing wontenaken merti desa dalu menika. Insyaallah taun ngajeng sangkaya panenipun meningkat, ngrembaka leamong tani apapun usahanya untuk Panjatan sukses dan maju. Amin. Allahumma amin. Juga kita didukung juga. Menika kasuwun promosiaken ugi kanca-kanca sound system ingkang nyengkuyung Mbak Cangi. Menika wonten sistem Mazda. Nggih, pirsa Mazda tegesipun Mas Dalang. Ya, kok Mas Dalang? Mboten. Niku Mazda. Mazda niku napa? Ya jenenge iki Mazda dul. Nek Masdang kula kulino, nek Mazda ra ngerti. Mazda niku jenenge Sonse Mazda. Sing memprakarsai menika Pak Jatmi kita Mas Jatmiko. Saking pundi Mas? Nanggulan Kulon Progo. Wo, nggih nggih. Nggih. Dalu menika ugi panjenenganipun Bapak Bunda kula sepuh juga Bapak saya tercinta Bapak Haji Suradi STMT. Mesti ra pirsa iki titel STMT mesti ra pirsa. Ngerti. Napa? STMT. Menapa menika? Sakniki ngawur ora, kowe iki ya sok ora pengalaman STMT sakniki. Sarjana teknik nah, lah nggih niku lagi ngomong niku ndak padha karo sampean kok. Sarjana teknik menengah ke atas. Nggih, terus kok menengah ke atas ya Allah. Terus lurahe anyar. Lurahe senom. Terus bujang. Nika padha ale kula melu Partai Golkar. Wo. Mesti ora ngerti tegese meneh Golkar. Ayo golongan karya to. Salah. Apa? Golongan Kasep Rabi niku lho. Pun balalawa-lawa le kula enten wingking nggih. Niku ternyata le dereng nikah niku mboten mergo pripun-pripun Mas. Sebabnya napa? Niku karena memang beliau tuh mengedepankan tugasnya, mengemban amanat rakyatnya, majukan desa dhisik, lagi mikir awake dhewe. Lho, pra luar biasa. Pak Lurah kula nuwun nggih sugeng dalu. Nggih niki gandeng isih nom ya Mas Lurah. Anten nuwun. Kula sampun pesen nggih lagunipun. Kaya pesen lagu sing intine ning kaitane karo perawan. Weh. Nggih. Pak Lurah niku lek mboten rabi mergane pripun? Mengedepankan pengabdian terhadap warga. Mbok kon priksa sikik. Lho kok priksa pripun ta? Nek mbok menawa kena gula barang. Mboten ya Allah. Terus ra iso piye-piye mengko kuwas klosat, kasut. Mengedepankan tugasnya Mbak Canggih dan jenengan ki jan yo ora pirsa tenan kok. Juga pada malam hari ini kita diabadikan oleh teman-teman kameramen. Sound atau video syuting. Video syuting. Napa Mas jenenge Mas? Halo. Katak kerak niku jenenge. Tenan niku mboten goro. Katak kerak video syuting katak kerak niku saking Sinduadi Sleman. Oh ngeten. Niku lengganan kula niku. Oh, katak kerak nggih. Niku dadi anu nek kula mayang kepengin disyuting nggih hakone nggih katak kerak niku. Niku gene penabuh. Niku langganan mergo pripun? Mergo kagungane penabuh kula. Oh ngeten. Penabuh kuwi sugih-sugih tenan Mas. Alhamdulillah. Niku sing nabuh napa sing kagungan syuting niki? Napa? Sing nabuh napa sing kagungan syuting menika? Nika sing lambene galih nika ireng banget. Jenengan ki ya sia-sia. Lho nika nek tak sia-sia tak. Mas jenengan ki nuwun sewu Mbak Cangi. Jenengan ki lek mirsani dur kula nang ketok ireng mergo adoh. Nek cedak? Nek cedak banget nika jane malane. Nggih makane. Nuwun makarya sareng-sareng satu harapan saya kepada para kawula muda khususnya di Panjatan dan sekitarnya. Monggo kita tahu untuk di televisi sekarang yang lagi heboh tentang narkoba, tapi satu harapan saya untuk warga kaula muda di Panjatan, tolong generasi muda adalah sebagai penyemangat bangsa dan untuk kemajuan bangsa. Jangan sampai anak muda di Panjatan terjerumus ke arah itu, tapi utamakan Panjatan yang bersih dari narkoba. Luar biasa nggih. Contohnya kula Mas Tejo. Satu-satunya dalang sing anti narkoba. Alhamdulillah. Panjenengan menika? Ha nek teng dalan-dalan wis ditulis kok. Saeno tudrak. Ya nggih ta? Ora ana tulisan Tejo tudrak ngoten mboten wonten. Nika kira seno tudrak. Apa? Nika saino. Itu saya menolak ataupun saya berjanji tidak mengonsumsi narkoba ngoten lho. Wo, diwasa aku gleleng anggar anu. Jenengku saino tudrak. Wo, piye aku saino to. Mbak Cangi, monggo sareng-sareng makarya demi kebahagiaan dan keremenanipun warga masyarakat Panjatan ingkang nembe merti desa. Kaya panjenenganipun ngaturaken matur nuwun dumateng Bapak Haji Suradi, muga-muga ngetokke rakat membantu warga masyarakat, dulur-dulur ndongakne tansah lancar rezekine biar tahun depan lebih meriah daripada malam hari ini. Setuju? Sip. Amin.
Menika pinaka Purwaka kita ndonga sareng-sareng menika lelagon pepeling. Oh tak kira nek gendurenan jane iki. Niki niku tegese ndedonga karo Gusti Allah niku lho. Oh nggih pepeling. Nggih pepeling bareng-bareng para kanca penyanyi utawi para waranggana monggo pun asta miki. Sampeyan ling ngendika ya ora pas kok. Pinaka Purwaka monggo kita ndonga bareng-bareng ngertine ra danyang semara bumi Kyai apik ing lenggah wonten dinten menika sak terusipun. Amin. Mboten niki tegese monggo ndedonga sareng-sareng len ndedonga menika lumantar tetembangan. Oh nggih. Tak ingetan ta Mbak Cangi? Leres. Nggih, lelagon pepeling co diaturke monggo ben sekaca kabiyantu para waranggana kang sampun kawentar mboten asing malih wonten setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8. Kowe le meteng wis bayen no. Oh wis. Niki pun mboten meteng. Pun metu niku. Nggih kita ingin nembe sepeda menika nderek gitu. Lah lagi pertama kali. Lah perdana lagi. Alhamdulillah sowan mriki sampun tambah cantik tak sedaya nggenipun derek Pak Dalang sak rombongan. Yo Cah, dados pepeling langsung kemawon. Mboten dibawani to? Mboten nggih, sampun mawon. Mengke mburi mawon bawane. Wih, panjenengan bawa wedok nggih mboten apa-apa. Oh boleh, sing pundi? Jenengan sing milihke, Mbak, Pak Canggih. Ya sih, padha-padha wong Gunung Kidul sit, ayo. Iya, sing tengah. Menika tasih piyambakan, masih sendiri, masih gadis, belum punya pacar, belum punya calon suami, masih sekolah di mana, Dek? Wonten isi Ngayogyakarta. Wonten isi. Wis isi berang sasi nok kowe nok. Institut Seni Indonesia. Oh, ala isi ki institut seni to, ora ngerti ya, Nduk. Oh, nggih, namanya Mbak siapa? Siti. Oh, Siti. Ngerti tegese Siti? Lemah. Ora, Siti kan tegese. Siti kuwi isine wong mati, ya. Siti ya. Nama panjangnya siapa? Siti siapa? Siti Marfuah. Oh, Siti Marfuah. Sesuk diganti ben tambah keren. Siti isine wong mati. Ora. Oh, lah kowe kayu-ayu ya pekok terangane. Tegese ora kuwi. Siti, nah Siti sesuk ditambahi. Siti kamar mandi lama sekali karena dolanan. Sapa kan mau, hei? Ana jare keagamane dhuwur entuk saru kok kono bengok seru banget lho. Ora bareng. Tegese Siti kamar mandi lama sekali karena dolanan cuwilan. Kedawan. Mas, Bro. Ya aneh. Ana menungso kok jenengane kamar mandi. Atene aku adus terus. Ya ora ya ta. Nggih, pun bawane nggih Mbak Siti. Enggak pun pidhangetaken menika kula tujuhaken tembangipun Bawa Dandang Gula. Menika katur Bawa Wakil Bupati, Bapak Ketua DPRD, Bapak Camat, ugi Bapak mantan Bupati, ugi sedaya panitia yang diketuai oleh Pak Haji Surati. Semoga Rukun Islam. Dek entuk takon mboten, Dik? Pripun? Nek sinden niku ada pantangan daran-daran mboten? Soalnya kan biasanya selamanya dirasani. Para penonton rasane kok nek sinden iki le melek pirang-pirang bengi acarane badekan akeh kok swara tetep apik ki ana jamune ora kira-kira. Sego. Sinden ki pantangane apa sih kok sego. Sinden kok ming mangan wae. Ya mangan. Mas Tejo ki takon sinden ki pantangane apa? Pamane kowe ra entuk mangan goreng-gorengan. Nah, misale ngono ora minum manis dikurang ngombe sing legi-legi. Mboten mantang napa-napa kok. Oh, Berarti apa doyan? Doyan. Oh. Walang barang tak pangan. Nek Malang ki Mas Tejo e mangan. Doyan aku. Kuwi ciri khas makanan tradisional Gunung Kidul. Walang kok. Walang doyan. Walang doyan nek tekek doyan no. Dereng nate kula. Oh, dereng nate nggih. Nah, coba-coba terus. Enak nggih paling nggih purun. Lah mbok sesuk sore nek nggon aku ye tak gebukke tekek. Ye nek doyan tak gorengke sisan wis. Tak dulang wis piye ayo. Jenengan riyen sing ngrasake nek. Lah wong aku ra doyan kok. Aku nek bangsa kewan-kewan iki ra doyan ming nggonamu rungone Mas Tejo ku sing rada. Coba kula tak nyon beso oleh Pak Dalang. Ngene kowe nyon beso Pak Dalang. Pak Dalang. Nek iwak pitik kali iwak tekek niku enak pundi ngene? Nek iwak tekek kali iwak pitik niku enak pundi? Lho kok melu Tejo, sesuk njaluk Tejo lho. Lho, ya toh. Sing bayar Mas Daru kok. Ya alah. Iya.
Iya aku semengi ku arep tepung sinden-sinden. Tepungnya wengi kira Mas Daru kabeh pokoke. Heeh, itu turu manut karo Daru e. Iwak tekek karo iwak apa? Iwak pitik. Pitik. Eco pundi Pak Dalang? Seneng sik pundi, Pak? Eco sik pundi aja seneng sik pundi. Eco sik pundi, Pak? Nek kowe enak sik ndi? Lah kula dereng nate maem tekek ya ora ngerti. Lah kene wis tok bedhek dhewe. Lah kula kan tang jenengan. Lah ya rek kowe enak ndi? Ya pitik lah. Ah berarti mangan tau mangan iwak tekek kowe. Piye Mas Tejo? Lah kok aku kalah. Yo, wis ana paribasane wong tua kalah menang nuthuk dadi awake dhewe kalah wong tua ki ora apa-apa. Ya ngalah. Ora apa-apa wong. Ngalah ngopo ora. Sing baru du aku kok ora ngalah. Arep nembang sak karepmu arep salto sak karepmu. Ya ora nesu malah sae wong. Lah ngene iki nek dumeh kowe sing bayar daru ki nek ra nggo wayangan kowe arep sindan dhewe nang kene nglangsar-glangsar wae piye? Kan tetep sing paling utama wayang. Siti, jaluk ngapura Pak Dalang, Pak Dalang. Kula nyuwun pangapunten. Apa? Kula nyuwun pangapunten, aja maaf ki. Kula nyuwun pangapunten. Nyuwun ngapunten nggih. Kula pokoke pejah gesang nderek jenengan Pak Dalang, ayo. Ayo. Lali. Ayo, Pak Dalang. Pokoke dalu menika, heeh, pokoke pejah gesang kula nderek jenengan. Ayo. Ayo, matur to. Nderek Pak Sen. Ayo. Pejah gesang kula, ayo. Nggih, Pak Dalang nyuwun pangapunten. Pecah gesang kula. Pecah gesang kula, ayo. Pecah gesang kula. Nderek Pak Dalang. Yo nderek Bapak Simbok to, Mas. Mosok Pak Dalang. Kowe iki cilik yo ngeyel terus. Terus ke Sit. Ya. Neno neno neno. Kang lima puniki Rukun Islam kang 5 puniki. Ya. Katindakno mring para sesama aja padha ditinggalke ngemu pitutur menika aja padha ditinggalke. Lajeng rukun Islam niku neno neno sahadate kang angka siji kang kaping 2 salat dene kang telu Ramadan nindak napa papat zakat ping 5 ibadah haji kados Pak Suradi. Aja dongake Pak Dalang iso minggah haji. amin Amin ya to. Sesuk sak wiyagane kabeh. Amin. Jenenge donga becik, donga apik Gusti Allah midhangetke. Yo. niki wis pancen kula rancang sesuk Mas. Alhamdulillah ya Allah. Kula munggah teng tanah suci, kanca-kanca munggah teng tanah abang. Iku jenenge ora hidup semati. Monggo. Ya. Rukun Islam sampurna. Sorry deh, ayam sorry sayang. Monggo kanca-kanca pradonga ugi waranggana pinangka pambuka lagon pepeling katur dulur panjatan sedaya. Sukses buat kita semuanya. Musik nganggo jaipong yo. Mangga.
Dute tambahin. Dan Jepang dutnya tambahin mana? Kontrol Mas Jason. Ya. Paranggono sedaya. Iku perintah agama. Kanca-kanca, iki ajeng nyuwun pirsa Mbak Cange. Napa Mas? Kalau tahun wingi nggih sowan mriki pun timbali warga masyarakat mriki ingkang pun kanthi sedaya waranggana menika tindak kabeh menapa wonten gantos? Menika ketingalipun wonten salah setunggal ing mboten tindak. Oh nggih menawi gantos kan men tambah kenal. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang ngaten lho. Terus sayang. Mungkin sing isih gadis yang mana sapa ngerti dulur kene tertarik gitu Mbak Cange. Nggih, laras. Nah, ngoten no dikenalno saking ngiring mriki mawon saking mriki. Ya sing mriko? Sing mriko niku wis peputu ya. Nggih mboten napa-napa jenenge perkenalan iki paling kenal kok paling asik niku nek sing nom-nom ngenter niki ora. Sing tuwa riyen to. Asmane sinten Bu? Apa iki nang lecah cenggulong. Niki mawon. Mbak Cange. Pripun? Apa-apa ki mesti sing tuwa didhisikke. Oh. Jenengan pirsa ta wong ewuh kewe mesti sing didhisikke sing tuwa. Nyan midhangetke menawi pas pidato kalau Pak Lurah pidato sing disebut sing sepuh-sepuh. Mergane sing tuwa ki penting. Kula sempat rengke Pak Lurah le ngendikan para bini sepuh, aji sepuh, sesepuh. Lah, ngoten orane kok Pak Lurah pidato kok para bayi-bayi, mboten nonton. Dadi sing sepuh ki paling sing sepuh rumiyin ke ya, ndak selak pangan codot dhisik ki. Non sewu, sugeng dalu. Yes. Nuwun sewu. Jebono Tejo iki lek rabi-rabi iki seneng tuwekan ngono ku. Mboten le ngaten tegese iki diurutne ngono lho. Ben sekecor ya. Saiki tak takon, sing nom-nom sinden nom-nom, sing dikenalke sing tuwa dhisik apa sing tuwek dhisik? Manut. Yo kuwi dasare manutan Siti kira duwe putusan. Ket mau nek kowe sing nom dhisik apa sing tuwa sik nok? Manut kula nggih. Yo kutunggale kowe ya manut ayo. Manut lah kula manut dan. Ora tenan to ya kowe melu manut. Sugih dalu Ibu, kala tahun wingi tindak mriki Bu? Mboten. Napa nggih kala wingi pas meteng meleh? Nggih mboten to. Mosok sinden kok ben taun meteng ki langit syukur. Mboten. Sugih dalu Ibu. Langit syukur ngapa nek niki lho. Nggih, kala tahun wingi tindak mriki ta Bu? Nggih. Nggih kados padatan menika para pamirsa. Tas saiki mutan menika Ibu sinten? Oh mboten. Oh lah. Oh berarti tepangan. Asmanipun Ibu Ngastomik piyambak nggih.
Nami rumiyin menapa nami sakniki? Ah iya iki ya. Iki tuwekan ya golek sensasi. Moh kalau sing enom-enom gaya. Ampun ngoten to, wong semua tuh punya versi masing-masing kok Ya, Rati Paitu. suka-suka. Nggih, anu menawi ke ingkang sakmenika nami yang sekarang Dereng dadak. Boten. Mbak napa? Wis tak bedhek sithik kok ayo. nah asma ingkang sakmenika Bu, menika Pak Wakil Bupati pengen midhangetaken Nami nggih. kula ingkang sakmenika ngendikanipun Pak Dalang Erna. Oh, Erna. Iki Erna iki saka tembung wis ora Erna. Kuwi ora enak. Heeh. Sepuhipun? Sepuhipun sinten? Sujiati. Oh, Sujiati, berarti pun gabung Erna Sujiati. Nggih, niku undang-undangane Suji menapa R? Ati. Wah kemayu tenan iki. Putune wis 5 kok kemayu. Ati. Mboten 5. Ah pinten? 11. Oh, malah saya akeh kok anu. Nggih, panjenengan sinten Mbak Yu? Kalau tahun wingi ndak mriki to? Nggih, tahun wingi ndak mriki to? Nggih mriki. Nggih, tasih sami asmanipun kalih kala wingi? Tasih. Nah, sinten? Prastidol. Boten Prastiwi. Prastiwi. Nggih, Prastiwi sampun dol ngoten to maksudnya nggih. Heeh. Menika Prastidol pun singkat meneh panjangipun Prastiwi sampun dol nggih. Benjang dateng anu pasar anu nggih Kuncen nggih. Nggih. Kula dandakaken sing brodol menika nggih. Nggih. Jenengan Mbak ya? Cah kok manutan apa kok nggih. Sinten? Kula Wahyu. Wahyu saking pundi, Dik? Kula saking Berbah. Berbah nggih, berarti iki daerahe Baja Hitam. Kok baja hitam? Nah, Berbah. Oh, kuwi berubah. Oh, Berbah to. Ya tiru mbok ikmar lho plesetan. Berbah niku sak lore desa sing saru. Kok saru pripun to? Plotrokno. Nika Potorono Oh, le. Potorono to. Ya Allah kok Plotrokno. Potorono jenengan ki yo jenengan Mbak asmanipun? Kula Neti. Mbak Neti saking pundi, Mbak? Minggir. Minggir Sleman nggih, bagian pinggir Sleman. Jenengan Mbak Tatin? Nggih Mbak disebut jenenge. Asmanipun? Tatin. Saking pundi? Saking mriki mawon. Tangga dhewe. Sentolo. Oh Sentolo, Nggih, tangga Bungan nggih. Sentolo. Nggih. Jenengan wau Siti saking Tepus. Nggih. Ya wis ngono wae kowe iki. Heeh. Nggih, soalnya kowe kakek dinesoni dalange pengikiti gara-gara iwak tekek mau ti. Nggih. Kowe sapa, Nduk? Jenenge, Nduk? Kula Rita. Rita saking endi, Nduk? Saking Jalan Kaliurang Sleman. Jalan Kaliurang Sleman, nggih. Jenengan Dik asmane? Kula Agnes. Agnes saking pundi? Tarat Bantel. Pleret, Mbak. Gelaran Itu mengke karena sinau. ada misi menapa, Mas? Ya karena memang biar anak-anak muda itu tahu Nggih, nggih. seni. Regenerasi nggih. Regenerasi. Heeh. Tur niki ketok banget nek Dek Agnes najan cilik niki sopan santune istilah sudah menjadi calon waranggone beretika. Nggih. Pengen pirsa menapa? Etikanipun bro. Kula suwun ngatek langsung ngateke nggih rada mbrangkang sithik, lek ngatek alon-alon terus karo benake klambine dhisik ben ketok sopan. Nggih. Jarike dibenake. Iki Nggih. ketok nek nyanyi beretika. Oh. Jadi penyanyi ngarep ngatek gelem benake jarik, benake klambi itu penyanyi sing sopan. Arang-arang penyanyi maju kok benake gendeng kuraneng. Tetep benake klambi ro jarik ya. Nggih, Mbak Agnes sugeng dalu. Kelas pinten, Dik? Sampun kuliah. Oh, pun kuliah, semester pinten? Semester kali. Oh, injih kalih sinten niku? Semester kali iki semester loro. Oh, ngoten to. Iya, ya Allah. Periksa sik kono. Niki wae sing nyanggul sinten? Pak Wakil Bupati pengen pirsa. Sing nyanggul sinten, Dik? Ki Mbak. Dandan dhewe sisa. Sing nyantelke gelungan ya dhewe. Nggih. Terus sing niki sing napa gawe celak alis niku sinten? Dhewe. Nggih. Pasang wulu mata nggih dhewe. Dewe. Liwenan ya dhewe. Dewe. Kek bayarmu piro, Nok? Wis bloko. Wak bandem cempolo saka kene. Itu rahasia manajemen. Betul sekali, Nok. Ning pancen kula terapke, sinden melu kula ora iso gelungan, ora iso macak, ora sida melu.
kudu iso gelungan dhewe. Dadi memang dituntut apa-apa iso dhewe ya Mas. Mengantisipasi niki pertama kali masang wulu mata kudune rak ngeten. Oh ngeten. Dadi medhunke mobil kaya wong picak niku. Sing tengah men ya. Nek saiki pun pinter kok. Tapi enggak apa-apa Mbak Cangik. Dadi menika sambil bekerja sambil belajar. Belajar nek kalau mongso neng luar kota rasa ngerepoti kontone sedandan dewi-dewi. Sekarang penampilan sudah oke, apa-apa dah sendiri, buktikan kualitas suaranya dan kemampuannya. Kecil boleh tapi kemampuannya luar biasa. Om Geter nyuwun pelok barangi. Kalau ketinggalipun Mbak Cangik maos wonten nawala ngersake tetembangan kuwi apa kuwi nggih. Nah kula kepengin pun awiti mawi jineman Sarkara. Nah mangke pun dawaken dateng tembang kuwi apa kuwi. Kepareng nggih karo ngetes sing isih cilik iki. Ha iki diaturke para perangkat-perangkat desa, perangkat pemerintah semuanya. Satu harapan tembang kuwi apa kuwi adalah satu contoh bahwa kita menekan ampun ngantos korupsi, karena korupsi yang rugi bukan siapa-siapa tapi kita sendiri. Selain dosa terhadap Allah yang Maha Kuasa merugikan negara kita sendiri. Pun bidang katakan lumantar sepantan pun Dikno Agnes apa nak? Agnesia. Oh kowe penyakit iki berarti ya. Oke amnesia ding. Iya Agnesia. Ya. Penawitina karo mesem penyanyi iki. Ngger karo mesem iki jelas wah keto luwes e. Ya. Mesem sik. Nah. Rono kan Pak Bupati Pak Wakil Bupati, Pak Lurah, Pak Camat enggak di situ. Kamu agak maju ke sini, terus li mesem kita didangkluke ben sesuk diundang rene meneh. Ayo. Nah, ayo. Ini tak tonton nih. Nah, ya coba. Ayo. Alah, tangannya biasa wae, biasa tangane. Ono mesem kok ngene kok. Ora pareng biasa wae. Tak andani Nes. Kula. Tejo iki lek kondang rak rung suwe to. Nggih. Sadurunge kuwi rak saka pakem dhek. Dadi nek ana wong edan ki dhek seneng banget. Bener saka pakem lha mbiyen ki sak sel karo kae lho kepiye tangane kowe iki. Mbiyen ki. Aku edan. Mung kacine le metu ki dhisik aku. Soale kula berarti aku sel 1, Pak Seno ke sel 2. Lah ngger mandore sing tukang ngurusi wong edan-edan liwat aku nembang. Aku pinter nembang to. Ngger mandore lewat aku nyanyi. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Oh mandore wah Tejo mari njaluk mulih duleh ke aku. Lah kae rak meri karo aku. Angger ning mandor liwat nyanyi, ning tembange beda. Angger mandor liwat aku masih seperti yang dulu kayak karo mari-mari kayak. Jadi kurang mari-mari tenan yakin. Sesuk nek delala Pak Seno ditiliki ning daleme kok reneng langsung do ning pakeme ya. Heeh. Dorono klethaki ndase to. Ayo diawiti jineman Sarkara. Kula jujur mawon riyen ling latih Mas Geter niki Sarkarane. Kok nek luput berarti kae gurune. Ya. Bungun. Ya nok, ora mirang-mirangke nok. Bungun. Sik Dik, kowe nek misale ngon ki ora nganggo agli-agli ngene iso ora Dik? Dadi meneng kowe. Ora usah nganggo aku. Dadi tenang, tetap diam tapi suara bisa bergetar. Lah wong mboten kok. Coba. Ayo. Ora tegese kowe iki lho kowe ku ora usah nganggo ngene lho. Vibrasine pancen ngono kok. Bungun. Nek arep ora obah goceki gurune lho, Nes. Wis ngene iki ora anteng ring bungun. Ana guru kok kaya ngono ya, Dik ya. Apa eneng wong penyanyi kok kalau menjengi kon ngutek-utek kira ya ora. Jare aku edan. Ya, Ding. Heeh, Ding. Ya wis Nes ku ndak temen. Aja nglanggati wong edan ra pareng ya. Ya. Bungun. Sindene tunggale gerong ayo. Iki terus katur
cahya bingar itu bil nyata sanyata jan popo ki kare sapa sing latih ya tadi sapa sing ngejak kok sapa sing latih oh iya ding insyaallah ya Allah ya Allah paring ana sabar aku kudu sabar musuh wong edan kok ya ora lara ati to Mak aku ki waras we mumet pe tak priksake lho aku ki kok karo Tejo kok dunekke sak sel 2 aku ki lho kula masih seperti yang dulu iya wong aku iki pas dhek metu aku terus nyanyine ora kuwi kok lha napa nembane napa pokoke melu sapa melu sing waras niku dereng medal zaman semanten tembang niku kok garapan ayo dipeksa ben metu seneng to penambuhku nek dipeksa yo langsung nggih Mbak Cangi sanyata sape kae makhluk atane tansah nah ngono kuwi lho karepku ki performance ki ngono kuwi jangan membuat malu ora iya performance itu yang bagus ya. performance bagus harga naik ya ta nggih Mbak hargamu Cangi. juga bayaranmu juga naik semua nggih Mbak Cangi kok mah nyengenges ora maido kowe ya heeh aku maido kok yo tansah mesem angguyu wah suarane mantan wong kentir ki mbok sampun to wong wis padha damene kok Dil Dil sik berarti nek Dil aku waras lho iki amah aku emah tetep pengiki perane aku sing waras jenengan sing edan yo oh ya wis ora apa-apa Dil ayo kowe milih waras pedan nang kono mau ya ana wong loro edan sing pundi nang kono mau aku dilapori sing siji ki nek ditakoni apa-apa muni ra ngerti ngono niki mau heeh eneng wong edan loro sing siji nek takoni gaweane ngamuk nek takoni wong jenengane mesti muni ra ngerti takoni ora ngerti misal omahmu ngendi ora ngerti ngono jenengmu sapa ora ngerti ngono pokoke jawabane mung ra ngerti oh cirine ngoten niku sing setunggal sing siji mung biasa mung klawak kowe weruh ora wonge mboten ngerti ora ora oh ya berarti kowe sing edan nunggu kowe ngerti ora nek ngerti ora no kowe ngerti ora ya mau embuh bener Nes jawaban bagus biar golek kanca kuwi ora oh alah kita iki mau wis do dikethik saka omah ya do wong manis nyaketa nuli timbang among leledo laden mamre cunduk umong sira mas jan kondo yat marem ampun Gendara cepak amalya sayakti ingkang karya menika pamundutan kuwi apa kuwi nggih Mbak Cangi nggih Mbak Agnes tetap di sini duduknya nanti sekarang ngadeg nggih yuk penaturaken tetembangan kuwi apa kuwi katur keluarga Tidul ngersakaken katur warga masyarakat Panjatan semuanya saking Dr. Andes Soeharto anggota DPRD Kulon Progo
kagem Bapak Maruto Hadi, Gus Win lan Bapak Aris Haryanto. Menika wonten serat saking Pak Haji Surati napa dereng keremenanipun menapa mbok menawi Mbak Cangi? Pak Haji Surati kembang menapa keremenanipun biasanipun? Waduh mboten wonten seratanipun ini malah wonten serat kesenengan kula namung nanggap wayang wonten. Lah yo le nanggap ki mergo ning senenge apa ngono kok gone nanggap tok lho. Nggih. Monggo buka seluk menapa saking oh nggih. Monggo. Kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji aja do korupsi mergo yen korupsi negarane rugi piye das piye alang ngono kuwi kembange menor sing tak puja-puji kabeh padha jujur amarga yen jujur negarane makmur piye dik piye balungan ngono kuwi gantian ya. Halo. Kuwi apa kuwi kembange waru sing tak puja-puji nano yen padha bersatu negarane maju yen mas piye ya ngono kuwi kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji kabeh do memuji dimene lestari kabudayan Jawi ngono dik piye ala ngono kuwi Mbak Cangi menika wau pamundutan kuwi apa kuwi sak kamatipun pinangkani kula kalian Mbak Agnes najanto tasih semester 3 ya nak ya kalih nggih kenter tenan saiki mungkin mau muni loro kok telu kula ki yo gur mancing jenengan ki lho sing isih aku kok dipancing aku ora dipancing kowe tak gantrol ayo apa bengok iki wis nggih mereka kula kepengin garapanipun gelang alit kanca-kanca pradonga mumpung dalu menika kompak kabeh mboten wonten ingkang pamit menika Bapak Ibu langkung Bapak Wakil Bupati menika sedaya pradonga rawuh tawi sowan pun timbali mboten wonten ingkang pamit sedaya nderek wiwit pradonga dumugi ning Waranggana menika kula kepengin sing perdana nderek dalu menika kepareng nggih ngaturi gelang alit. Wah, pun dangu Tatin mboten bawa gelang alit. Nah, mulane Mbak Tatin. Maju Tin. Maju no. Wis ora iso. Ayo. Ben weruh kowe bareng lahir iki bentukmu kaya ngapa? Menika nuwun sewu keleresan nembe kemawon badhe putrane kakung apa wedok, Nduk? Wedok. Ya, monggo menika nembe derek perdana sak sampunipun vakum 5 bulan. Vakum 5 bulan cuti menika nek cara kantor cuti utawa istirahat menika ngasuh ngenipun makarya. Nah menika cuti nyusoni ya nok. Ha to lha kita nek jeneng bayar kira ya ngoten to wajibe. Ning padha wae niku sing wedok anu cuti sing lanang ngrogoti bandaku terus ya mesti. Kene sayang, besok dalu sik kalian Bapak Wakil Bupati, Pak Mantan Lenggah, Pak Camat Lenggah, Pak Lurah wis di pirsa Pak Lurah yang mana?
Dereng. Ayo coba maju. Terus kira-kira sing lenggah ngarep iki sing ndi? Sing kira-kira Pak Lurah yang masih muda yang mana? Ayo. Ya. Iki wong kula. Ku angger kowe engko bener yakin kaya wingi tak kei duit neh. Tenane. Tenan, nek wingi 50 to? 50 to? Nah, iki engko beres. Piro? 4.000. Lah ya lah wingi kon guragat bayan kaya. Pak Lurah ingkang pundi kula aturi ngajeng. Lho ora usah. Lah kok ngono? Sing kira-kira nunjuki kamu rasa lah kok pundi Pak kula aturi ngajeng. Aku dereng pernah. Pak Lurah ki urung rabi kok kon ngacung. Tangane Pak tangan. Tegese astane Mbak Jange. Nek rak kudune dipraktekke pundi Pak Lurah kula aturi ngacung. Astanipun ngaten ngono nggih. Astanipun ngeten. Nggih. Astanipun ngeten terus ngeten-ngeten. Kalau dek, sing ngagemane besus kalau ngagem mataraman komplit, Oh, lambine yes, garis-garis tawa ngagem napa jenenge nek lorek nggih. Lorek Jawa. Kan nembe enggal nggih. Enggal baru 1 tahun. Nah, dongake wae angger lurah iki nom iki biasanya semangatnya masih mekantar-kantar, semangatnya dadi masih semangat yang muda. Sing tidak kenal lelah mulai moga-moga kelurahan mriki bisa maju di bawah tangannya Mas Koko itu. Ya, tepuk tangan dong buat Pak Koko. Itu harapannya ya, Dik ya. Tibawane nok gelang alite nok. Ya alon-alon nggih wis. Alon-alon ndak jahitane suwek, ayo. Hah? Wis mari. Tegese jahitan klambimu ki lho lah kowe iki ya malah ngombro-ombro. Din. Nggih. Uga diaturake kagem Bapak mantan Bupati. Nggih. Oh, nggih. Citoyo iki mbiyen nek bareng wis seneng karo wayang aku ning wis arep lengser dadi bupati dadi mbiyen upama isih terus ngono wae. Nggih Pak Haji Toyo riyen nggih. Tenggen kula pas mantene kula e. Oh, Nyumbang piro? Oh, pun lali. Lho rak tulisane ana. Kok kelingan to, Nduk? Kaya kelingan kowe iki. Nggih kula kelingane. Tapi masih menjabat waktu itu ya, Dik ya. Kadose sampun. Oh, sampun purna juga? Nggih. Oh, nggih. Lah kowe rapi tahun mboten, Nok? Kula nembe tahun wingi. Oh, dadi kowe meteng nyaran. Nggih, Oh, anak kula nembe umur 3 sasi. 3 sasi wis mbok tinggal nyambut gawe. Nggih niki kan. Ngopo nok mergone kok tinggal nyambut gawe? Biasane sok kleru lho Tatin ki nek omong. Napa Pak? Anak kula niku nembe 3 sasi. 3 sasi. Ya, bawa ya, gelang alit ya. Ya, Dit. Mambiat mayun. Pripun Mbak Jange? Sarbayen. Ya wis rada wah suarane. Oh, metu siji. Ambok wingi 10. Apa kaya menungso kon kaya kucing ora. Menungso iki mbok omong kaya metu siji kok ndak tak omong metu siji. Ya enten sing kalih barang kok. Aku kembar jenenge, cangkeme jembar. Hah? Nduk iki dalangnya wengi iki lagi sensitif. Sensitif. Ning ana sing kembar metune tetep siji. Napa? Lah kae sing bonang penerus kae. Kae parapane rak kembar yo cangkeme jembar. Rasa manis-manis kayak gitu. Waduh, gayane muni sabar. Lek ora aja gerak. Ayo, Tim. Eman. Nah, wis ora cantas kaya mbiyen-mbiyen. Rada flu, Pak. Biyen ki wis kaya Jawa Timuran tenan saiki rada halus. Sing berkasaan meneh sih. Anu Tin. Nggih, alon-alon kang rada flu. Flu kok mangkat. Mboten didit. Mboten didit. Kaya jujur men to ya, mbok ya sing rada samar sithik ngono. Kangen kalih kanca-kanca ngono ethok-ethok iki kok. Mboten mboten kangen. Setengah tim. Aku ngerti kowe ora kangen karo kanca-kancamu, aku ngerti mesti wingi dolan nang Bayan to. Mboten tengen kula ya. Iya to. Tangan kula ming do tangan kosong. Oh lambemu jare muni kancane iki kancane piye Tin? Biasane nek ana sing ewuh ki do sirkileran, nyeket-nyeket. Mboten Pak, mboten pun. Kanca-kanca mboten sah. Bareng teko kabeh cangkeme dememeng. Ora ngerti Kuwi sane. jenenge ora ikhlas kuwi jenenge. Kuwi jenenge ora ngerti sanepo tidak peka ya Dik ya. Lah aku malah nyumbang oke malah tok gawake apa? Jare muni ayam goreng tak buka kok meng cilik banget iki gemak po aku. Gemak meng digarke ngene iki ketok gedhe banget. Niku pun mesa kula dine oleh-oleh lho, Pak. Bojone njur ngegong bojone.
Apa iki Lus? Niki saking Tatin, Pak. Anu ya ayam goreng. Ya wis anakku tak undang to. Tak bukakno. Tulisane nggih ayam goreng. Tak bukakno iki. Ora sidono iki meng gemak dijembeng kok aku. Ya sesuk meneh ki arep ngekek oleh-oleh kanca-kanca ki dieling-eling sepengete esuk bayan ping pindho ya to. Aja tulisi ayam goreng tok, men ketok gedhe no. Ndak kowe digeguyu ayam sak petarangane ngono dadine kok dibuntel kan gedhe, Nduk. Jauh kon mangan telek ayam barang piye? Ya terus, Dit. Sawarane Pun rada grasak Mbak Cangik niki. Nggih, radinai semangat sok ngonten niku. Gending pelambiangan nyarah klesik-klesik Mas Teja nyarah baik ngono kuwi lho. Karep kaya nek kowe muring-muring bojomu ae lho. Harap maklum jenenge agi anyaran nek ngreyen meleh to niki dados yo nganggo ire-ire sedelo. Lah kok nek kene wah kene brut ya malah repot. Rada sabar yen. Wong iki wae nganggo ire-ire ya Dek ya. Aku selak ras ronto ya aku. Sabar rumiyin niki nganggo direyen sik ya Dek ya. Ah betul. Sing jenenge wong wedok ki abot rekasane mlane wong ning alam donya iku ora do entuk wani karo wong wedok. Oh, wong wedok niku tae nyawa nek nglairke ya ta? Ya, betul. Mulane kuwi kowe wingi rak yo Hah? Napa? tegese rak yo toh nyawa tenan to dhewe iki. Nganggo ngeten no. Mulane iki nggo pendidikan ro anak-anak kabeh. Ya, ayo no coba no. Sing seru no, ayo no. Men lega dalange no. Noswan. Kurang seru no. Kurang seru pokoke. Jenengan nembang dhewe wae. Terangane ya ora pitik ya ora wong nek bar maneki galak terangane. Kowe kurang pengalaman. Pitik wae nek bar netes ya galak lagi ya ladungi terangane. Ayo, kula wae. Kowe kurang pengalaman kok, Mas. Pripun? Kowe sel piro? Kula sel 1. Aku sel 2. Iki sel 3 iki. Polane. Niki kula rada ngado mawon bar bayan biasane gureme akeh malah. Tak kene be aku. Sing resik kok iki senajan di anak siji ta sih. Gadis. Lah. Ya memang masih gadis. Ya. Noswan toro. Yes. Ya. Banyu wangi. Gunung wetan segara Gosek. Odo nyanyi. Aku bantu kowe ya kleru iki, Dik. Kowe Din di Jawa Timur ki tenan. Ya. Ulan gunung wetan segara Dik. Wah, aku kok gak tak nyenggaki. Wah, aku tak nyenggaki nggon kowe. Ayo coba no. Ayo. Ayo Din. Kalan gunung wetan segara Dik. Sate. Rabira. Ayo. Rabira. Ya Allah. Ayo wis pas kok ya. Tapi memang ini Mbak Cangik, awake dhewe le makaryon dalem menika lain daripada yang lain karena apa? Ternyata agenda tahunan yang ada di Panjatan ini tahun kedua perayaan Merti Desa. Ini menurut panitia yang saya terima infonya kalau mau, ini ada perayaan yang terbesar dan luar biasa tidak seperti biasanya. Karena kawit tanggal 3 dumuginipun dalu menika pinangka puncaknya menika kegiatannya macam-macam, ada kenduri, wonten jalan sehat, lomba kebersihan lingkungan dari dusun ke dusun, dan satu lagi yang luar biasa kalau wingi wonten kirab budaya. Penontonnya nggih kathah sangat, tepuk tangan moga-moga agenda tahun depan luwih luar biasa malih untuk Panjatan. Ben iso dicontoh yang lainnya ya tadi.
Dadi yo atine seneng, nguri-uri budaya, Pak Haji Suradi rezekine lancar, tahun ngarep ora gur wayangan tok. Ya, campur wong edan barang gitu. Kayak sakniki. Yo nek saiki rung patah edan iki agek calon. Mangga. Loran kedul alas angker kang keliwat ana belambiangan belambiangan. Ayo Tin. aja takon seneng kang disangga Ya, Mik kendang jaipong Mas. tanah India. Menika anu ya Mbak Cangik nyampunten untuk kendang jeponge nggih ndutipun menika mic-nya agak trouble. Nah, gitu. Nah, mati. Menika mau ditutuk-tutuk kaso tapi dereng nyala. Ya, mungkin bisa diganti sing liyane, Dik. Enggak apa-apa. Ganti mic. Ya, ngoten nggih. Heeh. Ya, Dik. Siapke. Garapane versi kanca-kanca pradangga mangke dawah gelang alit. Melyaring taman Sarinoswan Tara Ya. Mangga. Ya Sidene. Hai. wis kelakon semene lawase isune ari kakatyani semono dari yangi mulai kunyangane nyati sakoraya ana bersisire
Sampun. Matur nuwun Mbak Tatin. Matur Mbak Cange. Nuwun Mbak Cange. Mboten bayari kok. Oh alah lha atos kabeh. Dumeh wengi iki ra. Mas apa? Asmane Mas sinten niki? Sing Mas Daru. Mas Daru. Iki mboten melu nabu to dalu menika? Mboten ya juragan kok ya. Ya kala-kalane ora apa-apa. Mlebu metu madang, metu kecap. Ora apa-apa ya kala-kala. Nggih. Kutha nonton anggo dik ning pinggire ngeprogo yen tomat matuk langge sumangga ning galuh dik aku ora liwat deksa yen ora weruh ning ati kok nelongso lunga ning kenteng kokap penghasilan anggulane abot enteng sayo rukun kabeh wargane musik untuk keluarga Kulon Progo semuanya saja monggo. Yuk dangdut ya kutha wates ning Kulon Progo kutha cilik ing tlatah Ngayogyakarta katon resik sinawang pancen tinata bisa gawe kebranan para pamirsa waduh elok ide sesawangane minangka dadi obyek pariwisata bendungan semua dadi primadonane yakti nyata binangun ing Kulon Progo geblek wates sedik sing kondang kalopo pantes luwes uga prasaja nonton anggo dik neng pinggire ngeprogo yen tomatuk termatuk langge sumangga neng galuh dik aku ora liwat deksa yen ora weruh ning ati kok nelongso lunga neng kenteng kokap penghasilan anggulane abot enteng sayo rukun kabeh wargane tepuk tangannya mana buat Kulon Progo. Oke, matur nuwun Mbak Cange. Monggo nggih. Lasong jumangklung
Matur suwun, nggih. Ya. Apa ya Santine. nah ngono kepenak aku men ngempule kok wong loro aleman nyambut gawe apa golek jagongan ayo men to ya men iso omong-omongan ora tak kandhake ndaru kowe ora Daru potong iki ayo Sawi ya sekarang nek omong ya ngono kuwi kok ya ayo kae apa sesuk nang ngebis tak critake neh Daru nek lunga adoh tak nggone waosan buku basa Jawi ora aja saka mriki oh sapa gentenan kuwi kan iki lucu wong iki lucu wong uripmu dhewe sing lucune. Iya. Setiane kelakon wah jian apik tenan dirangkepe ya Truk ya dirangkepe mat-matan wae reng mat-matan aduh Gusti ayo ajar Katno oli salah mulih dhewe saka kene kowe aja kejem-kejem to rek ya ben wis ket mau woh nggih wah jan aneng sing nyuwun bajeng loncat Truk wo saka Pak Agus Rutan Wates weh ayo lah ngopo kok do geger iki ngopo to aku mung maca Pak Agus Rutan Wates lho deg-deg sir aku ayo ya nah, templake wong lambemu ki jejeg kok mike medun ayo pesinden bengi iki jan wis anu bijine papat kabeh ora gatekke do omong dhewe-dhewe kendange wis tak terang ngono ya nganti tak wiwiti kur barang nggon endi mau nggon budalan buta mau
Kuwi bubaran ya bleh ora. Wis ora pas wis ora. Jan wis. Percuma iki Ru, kapusan iki Ru kowe Ru. Kapusan sak kayange iki. Heeh, wis ora apa-apa ora yo. Sampun tengah ratri yo sik tak takoni sing po jing Jing. oh ada ana sing muni kudune sing eling kok Siti Rotatin kok jing eling girongan ki sing kopak sing kaya jing ora wis saya merosot iki heeh sesuk nek sik nanggung jawab aku tenan aku ketegel kok iki oh iya yuk pangin teneng iki nek uyon-uyon jan temonjo terus iya dasare gambange diseni karo Mas Kelik belu bule belu ora kuwalik ukarane ya Mas Kelik karo sitere diseni Pak Marjo ha iya wah sing siji saka Eropa sing siji saka Afrika wah iya sing saka Afrika sing nyiter kuwi iteng banget ha iya apik tenan jan siter ro gampang mung iki jan kemlinting tenan heeh ro tambahi ro oh iya tambahi apa tambahi lemper yuk iya lakon mulih bareng kanca-kanca iki. Urung rampung. Ya terakhir Katno hati-hati Katno. Mane ditugang Tusya kowe nang. Aja medeni to reng iki nek karo Pak Tusya iki gilane ra jamak. Apa meh dimati kok njur arep metu saka paguyuban. Asuk Tusya nek menyang gawe kon mriwate kon ninggal omah. Ha iya to ya iya kok. Ya terus. Apa mitra janji iya tanda
tenan ya terus. Ha iya, jam 2:15 ngrungokke mijil ketoprak. Heeh. Wah, terus ngunjuk kopi. Ha iya. Wah. Nyamleng tenan. Heeh. Ora nyemoni lho iki ming nganu kok ngomong-ngomongan nek gara-gara kok mingan. Heeh. Ming biasane. Kopi distruput nyas, nyetel radio ceklik. Neno. Wes langsung ledilok Indomie rebus. Kok melipir-melipir lho temanja ya ini kita temanja. Ha iya. Ane aku ya ora nyetel radio ceklik. Kutut manggung ben. Wah, unjuk-unjukane jeruk wedang jeruk panas seruput. Ledila bojoku ngetoni martabak. Pakan. Nek kowe yahene iki ngapa, Gong? Ngunjuk wedang ronde nyetel radio ceklik. Apa kowe? Seripah. Ledilit metu banyune. Heeh. Lah sedilin metu bojoku nggawa arem-arem delone rajangan iwak. Waduh, tenan. Karo tempe. Terus tak mamah kletus. Langsung disediani lomboknya Mas lomboke. Tak mamah remus entek telu ora pedes. Weh, jebul sing tak pangan lombok hias. Weh. Anggragas kok kowe. Nang tetep gleleng. Ayo. Ayo Truk, kowe nek pancen seneng sing nyemek-nyemek gareng mau wis sing nyemek-nyemek Petruk mau sing nyemek-nyemek. Ayo. Meh nyemak. Men risi sing krungu. Heeh. Ayo iki tak slendro. Bu ya, slendro. Gandeng kowe mau apa? Mijil ketoprak. Oh iya, aku yo tak tembang slendro. Gatek glinding. Wah, apa kowe? Wah, dikoplo. Lambene wampleng sisan gatek glinding kok dikoplo ora. Jos kowe. Yo, sing nembang. Wo, gatek glinding nek ora bubras wis ora. Genopita cedit cedit dengkulmu atos ora. Yuk Genopita kang Genopita kangku Bapak calurut tanggeni rongu pati pangan dasar cukat toryo ceket cucu abang beranman manuk podang nglayang ning dhuwur pan bapak wuluku seret ireng tur mantes
kasih. Seneng. Akhirnya tekan cakepan bapak. Wulu kuning. Wah. Wulu kok kuning ya, Tru? Lah iya. Ya wulu ning nggon-nggon sing rada linduk iki mesti kuning. Lah iya. Kuning ning apek. Ah iya. Wah. Bengok iki. Suwe-suwe risi aku. Tak inggatke esuk kapan-kapan. Wis nek dijawab kon ngendangi tak entukke wae men. Heeh. Ayo, yuk. Mano empret prit pateng cruwit wit calurutan geni rangupati pangan biu padha ambyuk biu padha ambyuk biu padha ambyuk ambyuk pasawan nuju parirayan nuju parirayan Dina ning pakaan konangan bapak tani bapak tani mingat mingut tambah sengut natani parineka sro iki nek ora iso rasah sok nyaut. Hah? Bubrahke irama tembang apik-apik kok. Yuk padha ambyuk yuk padha ambyuk. Na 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 nuruti parilayan dina minggu ayo mah nembira loka. Kowe nek konangan sing nyipta seneni kuwi tak andani. Gatek glithing kok nganti tekan Bira loka iki apa? Aku ora hafal kok. Ora hafal rasa sok muni ora. Biyu padha ambyuk biyu. Persis Truk. Ah iya lek persis nadane iki pancen persis. Nane parilayan nututi parilayan dinami ku ayo mas bira loka. Mundak dukani karo sing do preso-preso lho Gong. Sapa sing preso? Ayo mesti ana to. Ayo sing ngomong saiki do ora ketepung gathek glithing. Heeh. Saiki piyai saiki iki kowe mungsuh piyai Temanggung kono wong mati kowe. Kowe lagi omong wis jam 2. Nggih ngaturaken panuwun. Suwen. Langsung dangdut ngono. Kisruh ya Gong. Tobat kowe. Ayo Mbak Pras. Mano petet diyet pateng sruwet diyet rara batan trambet turut ngepang grampal sepirang-pirang wulu ijo cucuk abang Giambange dijak irama spira wae ya ngoyak ya Truk. Wah iya. Ae maestrone Kulon Progo wis. Nek ora kelik sapa meneh. Heeh. Mula sigun kuwi nek arep muncul kelik kae blen kapan-kapan. Lah iya. Langsung tukoke potas diracun. Kowe muncul dadi penata iringan. Ha iya. Ayo. manuk
Cok nyucuk mepet tenggok anjejer aning telir tok ngalira amelera mulake sandang pangane. Nek cara aku ngadeg sing ngendang jangkan lik. Gelandang nang kono kowe. Mirang-mirangke aku. Gambangan apik-apik kok nganti ming 3/4 ding. Ayo saking buantere kok ya reng ayo. Yo saiki dibacutke pelok ter. Wah, manten anyar. Heeh, waduh. Sing endi? Sing gendar iki wah, manten anyar. Rungono seminggu iki le daup asta lumiat. Ayo. Ngeduk sego wadang. Ayo wis ben iki disiarke anu lho radio KR engko nek garwane ngingerke nang dalem engko ndak duka meneh. Nane wah jane diupload nang FB. Nganggo apa? Melati dikalungke kae. Pecisan, setelah dari KUA. Waduh, gaya. Iya. Iya dong. Wah, geleling ayo. Ayo. Kok ayo ngapa aku iki maksud sapa kok ayo ora? Oh, ayo. Ah, karang ming di nganu, diplitur ming ngono. Ayo. Kok diplitur ayo kalang lelakon kok terus ayo dekno kebencut karo putri saka Mimoy Mantaka nganti garwa Prameswari disetrakake ana ing kutha Minangkabau Minangkabau Sumatera. Oh ayo dilalah putrine Watakawacaku pancen kelakuane sak ngisoring dlamakan. Ayo. Terus pedhot. Terus garwane sing biyen diputus kuwi, sing dipisah kuwi dikukup meneh. Oh, rabi meneh. Wah, nek ngono calone duwe putra meneh iki. Mbuh iki. Heeh. Mula iki arang-arang lunga iki terus. Ayo. Nek Joko karo Prawan jenenge Bulan Madu. Ha iki nek iki Bulan Sabit iki. Mergo dudu karo rondo. Oh. Dadi dudu ora ketiba wong liya ning tiba nggone dhewe. Ya syukur. Aku mung ndedonga kok muga-muga rukun mat sinamatan. Nek mat-matan iki suwe, Tru. Oh. Akhir nang omah iki ketemu ya mat-matan terus ngene iki. Mat sinamatan daya dinayan ayom trentem. Heeh. Ben apik. Arep ngaturke apa? Ayo Rita, urung nembang kowe? Heeh. Yo, nggo kebak-kebak. Ha iya. Men kabeh muni. Oh. Wapo. Kula ana wong ngomong kok, Bu. Kaya ngegongi wae mbok sing duwe inisiatif, Tru. Tandani ya. Semu-semune wong guneman Ponokawan ki ora ngalahno mbok dualang sak Indonesia ki klumpukno, ora ana ngalahno karo Suwargi Pak Digita Toyan. Semu-semune wong ngomongke Ponokawan. Dadi nek kowe ngomong ngene, aja ngene iki. Oh, niki sautane cepet banget ini ketok kaya nek teater iki urip banget. Maya. Ayo tuh, ngene iki angel ora saben wong iso lho. Ha iya. Kandhani kok. Rita kuwi paling apik pelok truk. Ha iya. Nah, cepet to. Sautane cepet ngene iki meng asing duwe meng Suwargi Pak Digita iki. Heeh. Nek ora tenan dadi ketok semu. Pelok ndarak ngono. Nah, Pak Gita banget iki. Ora eneng mula
akeh dalang sak Indonesia iki sik nyonto anggere gara-gara iki ngematke Pak Digito iki mergo kepengin karo semune karo apike ling lucu. Wah iya. Ben iso ketok jebles. Ora ana kok dalang sing gara-gara iki ngungkuli Pak Digito iki ora ono. Ah ngono. Yo. Kowe komputerku iki isine iki ming rekaman gara-gara tok pirang-pirang kaset mbok ana 30 kasete gara-gara Pak Digito anggerawan tak setel truk. Ming kepengin ajar piye to carane le lucu iki kok le semu banget kok le kepenak kok le tledak-tledok le ngendika iki. Lah iya, lah iya. Ayo terus ki lagune. Samplak muter kowe. Wah nek kuwi kali bawang kuwi aku sampluk. Pas sampluk rotine. Roti barang disampluk. Ya. Ayo. Aja turu sore kaki. Apa iki? Ya. Aja turu sore kaki. Sesuk nek nembang ki aja nyemoni kancane. Nyemoni pira reng? Ah kuwi sindene aja turu sore kaki. Kae sik demong wis mengkurep kae galo kae. Wis diweling aja turu sore kaki kok tetep ngene iki. Ha iya. Nyemoni kancane kuwi. Ha iya. Wis ndeleki konangan. Wis golek nggon peteng e konangan. Ya. Ana dewa. Ya maklum, Rita iki karang awal mulane iki saka kroncong. Apa? Kromcong. Kroncong. Ya. Ah, saka kroncong terus saiki mlebu nang sithik mula vibrasine rada kaya kemeroncong-roncong. Ha iya. Apik ra apa-apa ning ning wani ajar iki ra apa-apa. Aku salut kok karo Rita iki. Apa, Cuk? Aku salut. Saru apa salut? Aku salut karo Rita iki, ajare cepet. Tenan. Asem tenan kok. Sapa sing asem? Belajare cepet, cengkoke ya cepet le. Nek dhek iki ngematke ana tembang tekan omah langsung ngajar. Oh, iya, kudune sindari kok ya ngono kuwi. Terus, Rit? Nyangking bokor. Aku sengit iki. Kencanane. Bocahe sregep nang perkumpulan apa-apa ya selalu ikut serta. Rapat apa-apa melu. Weh iya. Wingi rapat ngedeke pos rondoe melu kok Rita ki. Weh. Saking sregepe. Ayo. Isi sandang kelawan sandang kalawan pangan
terus nak. Ya iku bagaian nipun. Ya iku suwe-suwe kaya Bu Chandra Lukita ya. Bagaian nipun. Ya iku wong melek sabarna Rima awas ya balungane ndak turu bolotmu anggap ora ya. Neti sing nembang ayo. Ya. Rama wae saja ing ujian ngendangnya meng kaya nganggo tambir buku. Ayo karang ngapalke kok ya engko sik nganu kon ngendang kobar goro-goro sapa sik kuwi sapa berkecil kuwi sapa Tulus kuwi kon ngendang kok iya aku mbayar pengendang 3 kuat kok tenang wae oh iya kok sing ngendang sore mau tak bayar sing mantri tak bayar Tulus tak bayar oh iya lho kok sing obah drijine kok entuk sing ngomong aku oh iya ndeng ya
aja wis ya aja wis yen sampun Wah. Sip. Wah. Tabuhane iki mau cara mbali terus. Oh iya. Pek tenan. Terus siapa, Gang? Mau kok nembang apa iki mau jenenge? Aromanis. Aromanis. Pira barang? Oh iya, waduh. Nek dawuh jan sak desak nyenok. Ngarani apa? Sing suwe ra metu. Oh iya, jago kluruk. Oh iya, apik kowe. Jago kluruk, monggo. Ketak. Kaya campur sari kumbian ya. Piye to? Gonge kerep banget. Ayo wong loro kok ya. Ngerti campur sari kumbian wong gleleng tenan. Upama sliramu gong melagong. Aku kombang ngidam sari gong. Sing ngegong sapa kok? Sing ngegong wis muntah-muntah barang wis akeh mendeme. Iya, bluk sing kluruk tatin. Ya. Tin mikir tin. Oh. Kaya pitik tenan. Baleni, Mas. Baleni, wah jan. Oh, iki pitik Sentolo iki. Heeh. Coba pitik tepus Wonosari. Ayam malas iki. Oh ya lumayan iki. Jalune rung metu iki, Tru. Hah? Jalune rung metu iki lagi nyengil. Heeh. Ayo pitik jalan Kaliurang. Pitik bakar iki. Heeh. Gemak dijembeng. Ayo gawe, bluk. Ah, tenan to. Pitik dalan Kaliurang wis tuwek-tuwek. Lure. Pas iki nek nggo Idul Fitri. Ah iya. Digawe opor iki. Tata kowe. Cerita sok Idul Fitri tak gawe opor kowe. Ah iya. Ayo, anu pitik minggir. Oh, anggere kon ngomong kok aduh. Digeplak sirahe. Mengkon kok aduh. Ayo Tri. Pitike digebuki Tri. Dibluk-bluk ya men muni, pitikmu men muni. Nek sik ngepuk-puk kowe rak njur. Ngono iki. Ayo Tri. Di manis-manis ke meng kluruke. Kluruk kira ya kok pitik tenan. Kluruk kok. Apa pitik apa kowe? Sing nyaron, ayo ora ayah bengok iki jan. Sing seru bluk pitik lanang tenan iki.
Oh, Pak Agus. Pak Agus. Kembalikan saja ini Pak Agus. Iya. Delok iki semangat iki lho. Ayo coba. Bener iki, sik ngegong, sik ngegong. Kuwi le nelek lan ning kono lho le nelek kuwi. Gamelan gutel. Nggo kerah ora wong loro kompak jiro lu yo. Coba mantene anyar coba. Ayo keluruke kaya ngapa iki mesti gelelenge ra jamak-jamak iki mesti. Pitik apa kirek? Kok kaya ning semangat iya semangat ning ayo terus ayo semangate pol nganti ro babone di kowe iki ngapa kaya anyar-anyar wae yo bareng ya trembelane seneng aku nek weruh wong misuh trembelane idak-idak ra tukul ha iya yo jiro lu melong melong iki wis bangun esuk urung suwuk kada disuwuk karep sapa. Presiden kabeh pitik rombongan babon-babon ayo do kluruk kabeh. Iya. Le akon kok rombongan babon-babon ayo babon tu ana muruk kabeh. Sing dhisik ya cici ngono. Cici, loro, telu ya bluk. Oh, Rita dadi kalkun. Kancane do Lah mungale sing cilik kan cicicit, Pak. Iya, kowe cilik apa? Nggih, Do. Semono kok cilik. Semono ki apane? Suarane. Wah, lak ngono. Ayo. Penabuh, jago-jago kabeh. Ana sing wido, ana sing jengker wilah, ana sing jago sengkleh, ayo. Keluruk kabeh, 1, 2, 3. Oh, kae jagone sing tuwek dhewe sing meking kae sing aleman kae. Bleh wae mudar kowe. Aja mesake, Gong. Wis tuwek kok arep dibeleh ora. Kae iki alot ora. Tenan ta? Nek digarap malah. Wong tuwa ora mau krungu adzan maghrib tak kon salat ra gelem. Lah piye to? Tekan kon aku pas adzan maghrib kono kong salat aku muni ngono. Ngapa to? Kowe iki mbok yo encap aku ngono. Yo. Melong melong rumeng wong bangong nang.
Nek ora apa rasa nembang. Ayo men ketok pinter ya, Truk. Ayo, yo. Yuk. Sing ngegas ya sing demung ngegas dhewe. Wah, tangane kaya nganggo dinamo ya, Truk. Ha iya. Heeh. Ya. Kripik gedang, kripik telo sithik edang ayo wajib gotong royong. Ha iya. Gawe parikan kok kleru ora. Kripik gedang, kripik telo sithik edang waton. Ha iya. Ya. Anggere ana gamelan do mbungai. Anggere ning sinden do kluruk. Ndaramu rawuh ning Karang Kedempel, Ndara Janaka, pasuryane suntrut. Sajake lagi sungkawa kok kowe do yo ayo kaya gundule atos. Kapok ra kowe. Ya kowe barang kuwi kok ya. Sing tuwa ora ngandani. Sing nomor loro ora elek-elek. Sing bocah nggugu karepe dhewe. Iki wis ra ana klepe apa ya? Lah piye? Wah, jan wis kaya disentorke kae lho, Truk. Nganti nyiprat-nyiprat karo-karuan. Jijik ta. Aku sarunge bapak nganti kuning kuwi. Mbok ya wis men ora. Ayo sebo. Ora kowe. Ra gelem sebo ditenono. Ndaramu Janaka nganti duka. Aja takon dosa aku sing midana karo kowe. Nggih, Pak, Yurang yo. Nggih, Pak. Sendika ngestaken dawuh. Ayo, Gong. Oh, yo. Janing yaning talaga kadi langit. Mambang pantep pasulan upamaneka lintang toya kusumayana sumawur
bersabating sun tumiling hangulati puspita medeme endah kang warni